Darah. Lunggungmu sing apik adik kaya tak undang dukun bayi kayak ngono. Kesel ya, Sultan. Seneng kula, Darah. Yes, ya. Paring tak salah ngeliat mau kok tansah sekowo. Apa sedikit namun nunggale bab pisang kula tan malih ngantos sak menika tasih pisan. Aku mangerti sepiro bedene pengalangsan awet kowe kapisah delik karo singkang iya ramai itu kok piye rasane dipisahke karo priya sing banget nanging Bibi pengen Bibi bakal matur pesane Sunan Prabu Jayakatwang ojo nganti temindake dibajutke aku isane lan siramu. Aku siramu isih tulunane dhewe. Seperti nanging apa ya bisa. Awet matake Kang Mas Jayakatwang ya kaya ngono kuwi. Sinangsa boten sampun. Nanging ingkang kula suwun Bibi tansah lan malih Bibi. Menapa jimentala mawetha kula kok badhe dipun wayuran penjit. Kamu bocet nang sinten kula lan panjenengan. Sing kudune ya kaya ngono. Kudune Kang Mas Jayakatwang rumangsane. Yen kowe iki pulunanku. Dheweke kudune aja menteng kaya ngono kuwi. Ning ora ngira babar pisan. Yen tamanmu kandhane rasa yo ngendika ning malah sanjaya. Kang Mas Sek, Kula Darah. iki bocahmu jak ning kepiwuran wis dhisik. Menawi ngaten nyuwun pamit kepareng Darah. dua parit jauh Kang. Piye ngripe kelawan Gayatri ya? Kula suwun kanthi sanget Kang. Ampun dipun bacot. Kersa panjenengan badhe mundhut garwa dumateng ini Gayatri. Awit panjenengan mangertosi piyambak. Ini Gayatri menika puluhan kula. Iya, Pripun anggenipun badhe nglampahi? aku ngerti perkara iki. Nanging, Yaji. Bedak Praja Bandaraja boyongane putri. Dina iki sing dadi putri boyongan ora ana liya mung pulunanmu si Gayatri. Bener mangertosi to Kang. Ampun dipun bacotaken anggenipun badhe mundhut garwa dumateng. Cukup, Gayatri. Paring Iki wis titiwancine sliramu lagi marang aku. Paman Jagat. Iya, Sinaosa kados pundi tasih wonten bibit rubali ing sisih panjenengan. Sampun to Kang Mas sampun dipun bacotaken. semingir wis dhisik. Bibi Paman Jagat. Iya, Badhe dipun peksa kados pundi. Kula boten saged latihan Ngono. panjenengan Paman. nek kowe ora gelem tak peksa dina iki tak sewong ae. Paman. Paman.